تعالى ولشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم ولتخفي البلاء بلاء الدنيا والآخرة خاصة لبلاء في هذا الزمان ولقضاء حاجتنا من حوائج الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وآل وصحبه أزواجه وذريته وآل بيته خصوصا وحضرة روحي إمام جلالين جلالة محمد بن أحمد المحلي وجلالة عبد الرحمن بن أبي بكر السيوطي نفعنا الله بعلومهما آمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليكم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحسنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. Wala tukrihulan ojo meksa sapa sira kabeh
fatayatiku ming pira-pira wadon enom ira kabeh imaikum tegese pira-pira wadon amat ira kabeh aja kok peksa ngalbiha ing atase nglakoni zina azina tegese zina ayin zina tegese zina in aradna lamun ngarepaken sopo fatayat tahassunan ing amrih ngrekso ta'affufan tegese amrih ngrekso nganhu adoh saking zina bahal dihil iradatu tawil ikilah kekarepan iku mahalul ikrohi manggonane panggonane den peksa fala niku panggonane den peksa dadi aja meksa ngalbiqa aizina in aradna tahassunan wong pengin apik kawula ya pengin apik apik niki nggih ngreksa ngedohi zina ai mahal ikrohi bahadil iradatu mahal ikrohi kekarepan ngateni panggonane niku dipeksa lha kok fala mafhum mongko ora ana den ora ana mafhum ora ana kena den paham iku maujud li syarti kedwi syarat in aradna menika tujuane le meksa le kualitas tahu krana yen to nyuprih sapa sira bil ikrah iklan meksa nyuprih aradya dunya ing bondo donya ing bondo kauripan donya dinggo golek donya terus nazalat mengko temurun apa ayat wala takrahunna langite wong budak wadon amat nggih dikuasani karo gustine depen wadon amat ya aja dipaksa kon aja dipaksa napa ing atase biha zina akhire inggih menika ditumurun ayat wala tukrimbian niku zaman cicit apa-apa langsung diperingat nih anek gak bener nggih Kanjeng Nabi langsung pikantuk peringatan nggih menika dituruni ayat dening Allah Ta'ala tumurun ayat kala wa fi Abdillah ibn Ubay ning dalam Abdillah bin Ubay karena ono sopo abdillah iku yakrohu yukri iku yakrohu meksa meksa sopo iku yukrihu meksa sopo abdullah jawari yahu ing pira-pira wadon amate budak wadon wadon amate abdillah dipeksa ngala kasbi ngatasi agawi bizina klan zino dipeksa ngelakoni zino diturunnya ayat meniko jadi peksa wala tukrihu fatayatikum ngalabiha in aradna tahassunan wong kamu budakmu adon amatmu kuwi pengen ngreksa saka adoh saka zino jombok peksa wa may yakrahunna utawi sapane wong iku yakrahunna lamun meksa sapa man ing imaikum fa innallaha mongko satemene Allah mim ba'di ikrahinna ing dalem sause meksa imaikum ngreksa napa niku sause ngreksa fatayatikum fatayatikum nggih imaikum
iku ghafurun zat kang akeh ngapuroni lahunna maring fatayatiku mergo dipeksa. Gusti Allah paring pangapura saking sawise dipeksa niku wae dipeksa. Ghafurun lahunna rahimun tur zat kang welas bihinna kelawan bihinna kelawan fatayatikum. Mereka mboten karepe imak, mboten karepe fatayatikum niku. Lah sing maksud wis pundi ya sing maksud mesti mawon keliru. Menawi dirinci nek fatayatikum iki piye? Bari dipeksa kok di ngepura niku enten penjabarane inggih menika lamun taubat. Tur dipeksa niku mboten karepe dhewe. Nggih. Tiang dipeksa niku ditafsil nggih contone kaya wong talak karena diancam diintimidasi. Ayo kowe gelem megat bojomu ra? Nek ra gelem awas tak entekno keluargamu lan entekno piye po gampang rumasane. Nek gak gelem kowe tak pateni, gak gelem megat nalak bojomu. Terus piye? Ya wis kanggo nulak fitnah. Barengan sama aku bendang rampung. Iya iya tak pegat. Tapi hati ini mboten. Nggih mboten dadi mboten runtuh talake. Tapi menawi dibarengi dibarengi niat mbok pegat ora? Ya wis ngut aku ora tak pegat pangga digegeki pegat ya pegat padahal dipaksa. Nek ngoten nggih runtuh talake. Dan ono fataiku dipeksa napa dipeksa kon nglakoni zina. Zina gelem tenan. Panjen dhek ya sepakat niki nggih beda dateng pangapuran Gusti Allah menawi kro dipeksa niku mimba di napa wa may yukrihunna fa innallaha mimba di ikrahinna ghafur ghafurun ailahunna rahimun aibihinna. Walaqad angzalna lan yakti teman-teman nurunaken sapa ingsun ilaikum maring sira kabeh ayatin ing biro berayat mubayyinatin kang pertelo kabeh bifadkil ya iklan fadkaya mubayyanatin wa kasihalan kasro ya kena fihadi surat ing dalam ikilah surat baina napa bayana mertelaken sapa Allah bayana mertelaken sapa Allah fiha ing dalem bayana mertelaken sapa Allah mertilakan sapa Allah fiha ing dalem napa ayatin ayatin mubayyinat menika mertilakan ma ing barang-barang zikira kang wis den tutur apa ma au bayyinatun au bayyinatan utawa ayat kang mertilakan ayat kang mertilakan obayinatan tulah obayinatan yang ayat kang bertelakan wa masalan wa masalanan ing khobar ay khobaran tegese khobar ajiban kang gawuaken wa wa utawi khobar ajib utawa masalan iku iku khobaru ngaisata khobare Siti Aisyah beritane Siti Aisyah radhiyallahu anha nurunaken ayat ingkang pertelo minal ladzina khalau min qablikum minal ladzina saking wong akeh
kholau kang wus kliwat sapa alladzina min qablikum sang surungi sira kabeh min jin ay min jinsi amsalihim tegese saking jenise pira-pira sepadane alladzina tegese saking pira-pira khabari alladzina ay akhbarihim dan kemasalan bimana khabaron jinsi amsalihim ay min jinsi akhbarihim min jinsi amsalihim saking jenise pira-pira khabari alladzina khabari alladzina ay akhbari tegese pira-pira khabari alladzina al-ajibati kang gawuaken ka khabari Yusuf kaya khabari Nabi Yusuf wa Maryam lan khabari Siti Maryam wa mau'izat wa mau'izatan lil muttaqin wa mau'izatan lan lan nurunaken ing mau'izah ai wa anzalna mau'izatan lan nurunaken napa nurunaken ing mau'izah ing pitutur lil muttaqina kethu kang takwa kabeh fi qawlihi ta'ala in lam jawi Allah ta'ala wala ta'khudkum wala ta'khudkum lan ojo wala ta'khudkum lan ojo wala ta'khudkum lan ojo ngalap ojo nyuprih aja ngalap sapa sira sapa sira lan aja nyupreh ing sira kabeh bima klan zani lan zaniyah apa rofatun kawelasan fi dinillahi ing dalem fi dinillahi ing dalem nglakoni hukume Allah dinilah ai hukmilah ning ngetram hukum ya aja mbok goleki kawelasane masyaallah hukum tegas lan tegas kuwi dadi hukum kudu dilakoni tenan niku hukum mun aturan pokok ora kena ditawar lha nek pengin apik piye aja sok melanggar hukum jambre gak melanggar hukum piye lho lek perkara cilik-cilik penyebab melanggar niku ya dan ditutup ben gak kebablasan niki kewajibane umara nggih man ro aming kumungkar fayughayyir biati biati niku ailil umara failam yastati fabilisani nek gak kuat yo ngulisan niki tugase ulama ulama yo kudu gelem ngomongi umara nek tingkat desa rah iki dos pundi desane dhewe kok anter-anter-anter niki niku kudu ulama kudu ngelingne mboten ulama bertindak langsung lah sebagai umara piye wong itu tugase ya dilereni ditutup bumborong kebacut lek kebacut niki Wadi dalil Allah Ta'ala wala ta'khudkum bihima ra'fatun fi dinillahi aja mbok gawe aja ngalap ing sira kabeh sebab napa zani zaniyah ing dalem napa hukume Allah aja mbok gak jombo alap kawelasan hukum mbok welas iki hukum niku ya kaya malaikat Malik nalika jaga neraka Malaikat Malik ini ora diwai sifat welas dini Gusti Allah. Wong dilebok ini rokok nggih, dilebok niki dilebok nih. Minggir tengah no malih. Malaikat Malik mboten ngesakno kula gak enek sifat ngesakno. Berkobab penegakan hukum. Ini ki
sarwa dipunitungaken dening Allah. Mergo kadang wong niku sok sembrono padha ngamal cilik niku nek nglakoni kaapian aja kuwatir. Aku ngamal sithik ngene iki napa nika senajan sak gedhe sithik Al-Qur'an, senajan mu sak gedhe semut budak diperitungne dibakal dibales dening Allah Gusti gak lali, gak kliwatan. Bama ya'mal misqala dzarratin khairan yara. Bakal petruk besok. Ning yojo sembrono cilik nglakoni dosa ndak cilik bae kok aja ngono. Iki Gusti Allah senajan to cilik bakal dipun perhitungaken. Wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yara ning lakoni elek bakal kepethuk. Bakal weruh besok. Mane perkara cilik-cilik penyebab menjadi resiki mesin ngoten. Gak malah dipicu atau gak diimbaran gak cilik kok loh cilik bisa yang kerdua gede yang dunia yang ngerti dikawau malah niki wala orang kena di nopo temurun keturunan si pelas wala tak hukum bihima sebab zani-zaniyah orang ono napa ngirok fatun fi dinillah laula iz sami'tumuhu lamun ora ana ing dalem wektu ning ngrungaken sapa sira kabeh ing ifki pengucap guru zanna mongko nyono sopal mukminuna wong mukmin kabeh dadi niki laula in sami'tumuhu zanna al mukminuna ila akhirih walaula in sami'tumuhu ya kultum ya ila akhirih ya'idzukumullah nuturi ing sira kabeh sapa Gusti Allah anta'udu ing yen to baleni sapa sira kabeh ila akhirih wa tahsisihal nan nertamtoaken mau idzah bil muttaqin kelawan wong kang takwa kabeh sing diomong iki muttaqin nggih dadi wong takwa niki sing siap nampa mau idzah. Dan menawi napa menika sing ora mutakin ya mboten iso. Batasi sia bil muttaqin khusus maidwan iku libae ketemu kelan muttaqin. Perkali annahum krana satemene muttaqin iku al muntafiuna wong kang ngalap manfaat kabeh biakran mau ida. Allahu nurus samawati wal ard. Dadi muttaqin takwa niku lho penting banget nggih. Takwa dhateng Gusti Allah. Nglakoni perintahe, ngedohi larangan. Niki niku wingine niku aturaken muni-muni diomong ngono kon takwa, saya juga takwa. Takwa ki piye sing jare takwa gak njowo lan nglakoni piye ora njowo. Takwa iku nglakoni perintah Gusti Allah ngedohi larangane Allah. Kowe nek gak belajar apa to? Perintah Allah apa yo ngerti kowe takwa ninggalno perintah yo ora krasa, mergo napa? Lah gak ngerti apa perintah Allah. Ya apa gak ngerti gak gelem belajar, gak gelem ngaji. Wong kok cek pangkan melanggar larangane Allah, lah gak ngerti larangan. Wong apik asline tapi krono gak ngerti. Karena gak itu nggih niku wau awas kotor aja mlaku ning kono kotor digoleki aja sampe kotor lha gak ngerti kotoran nggih apa isi terai lha pentinge golek ilmu mlo saka niku wong duwe ilmu diunggahno derajat iki mugo ngerti larangan iki apa to iki wong kon ngedohi sifate wong takwa perintah Allah iki apa ngerti. Kira perintah wajib dilakoni. Lho niku lek
takwa dibarengi ngilmu, lan ngilmu iso ngopeni takwa. Mergo napa niku namili annahum almuntafi'una biha. Ngalap manfaat ya niku mergo muttaqin, wong sing takwa iso ngalap manfaat kelawan mau itu. Allahu nurus samawati wal ard, masalu nurihi kamishkatin, kamishkatin fiha misbah, al-misbahu fi zujajah, al-misbahu fi zujajah. Allahu utawi Allah iku nurus samawati zat kang madangi pira-pira langit wal ardilan bumi, ai munawwiruhuma tegese kang madangi samawat lan ard, oleh madangi yen napa bisamsi kelawan srengenge, bisamsi kelawan srengenge, wal qamari lan rembulan nalika wektu bengi. Wa masalun nurihi utawi sifatin nuri Allah, sifatin nur nurihi fil qalbil, fi qalbil mukminin, dalam atine wong mukmin iku kamiskatin kaya dene iku kamiskatin. Masalun nurihi iku kamiskatin kaya napa niku kaya lampu, kaya napa nek cara kuna mani miskah niku dimar-dimar niku lampu, kaya lampu kerobongan nggih, lampu sing di kerobongi niku enten miskah niku, lampu sing di kerobongi fiha iku, fiha ing dalam, fiha iku ing dalam miskah, misbahun ana misbahun ana napa dimar ana lampu, al misbahu fi zujajatin, al misbahu tawi lampu iku fi zujajatin ing dalam kaca, hiya utawi zujaja iku al qanadilu, iku al qanadilu, iku al qanadilu napa wa hiya utawi, hiya utawi zujaja iku al qanadilu pira-pira wadah lengo, jajane minyake lampu biyen menika, wal misbahu utawi misbah iku asiraju maknane lampu utawa dimer, al fatil ayil fatilatu tegese uceng-uceng utawa sumbu, almu niku kok dimar oblik, al fatilatu al mauqudatu tegese kang den urupaken, kaya ana ucenge nek sumbu ni disumet diurupne, wal miskatu at-taqatu utawi miskah iku at-taqatu maknane maknane napa niku kerobongan, kerobongit nggih, ghairun nafizati kang ora nerus, sikak buntut kerobongan mboten enek bolong dhuwure, ail umbu batu tegese kerobongan fil qanadili ing dalem wadah lengo dikerobongi, az-zujajatu ka'annaha kaukabun turriyun, az-zujajatu utawi zujajah kaca,
iku kana kaya-kaya sak temene sujajah kana wan nuru khalu tainuriku fi dalam sujajah jroning ni kaca niku ana sinare sujajah iku kaukabun lintang gak kal kaukabi niki saking banget serupane tasbih balik tenanan leh persis karo lintang duriyun kang den minatar ibi makna daf'i duriyun kang madangi mudiun tegese kang madangi bikasri dali kang kasore dal diriyun wadwamiran domai dal duriyun minat dar'i sangilapa dar'i bimakna daf'i klan nganggu maknanya nulak fiha ing dalem li daf'i akrona nulak ikang din bangsa akan nganggu sin sodin nasopaken emang suruh ya di bangsa akan ila duri maring inten al-lu'lu'i tegese inten tu kodu tawakoda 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 misbahu tawakoda murub murub mekan opal misbahu dimar to lampu bil madi kelawan nganggo fiil madi tawaqqada wa fi qira'atin tetep dalam siji wacan bi mudhari ing kan fiil mudhari tu tu kidu tu qadu wa qad au qad au qada u kidu bimudhari kan mudhari ukitu tekesirapat ukitu mubayinan khalikang mertelakan lil maf'uli maring maf'ul ini dua ini maf'ul nek tu ukitu pitahta niyat iklan bongso titik ngisor yukitu wafi ukhran iku tetap yang dalam kang waneh tawakkoda bilfaqo niyat iklan titik lorun duhur ai zujajah tu tegesi murup apa zujajah kota niku min zaitin saking lengo zet bukan nek minyake sajarotin min zaiti sajarotin saking lengone wit-witan mubarokatin kang jen barokai zaitunin rupane zaitun zaitunate rupane zaitun zaitun niku ingkang sajarotin mubarokah ngetokni woh la syarqiyatin ora napa niku la syarqiyatin ora saking bangsa tanah kulon tanah wetan wala gharbiyatin lan ora saking tanah kulon dadi murupi kulon betul meglek-meglek yura napa doyong ngitan doyong lembetan bal bainahuma bal ing dalam antarani syarqiyah lan gharbiyah tengah fala yatamakkanu mongko ra kongang minha saking zujajah saking sajarah apa harun panas wala bardun lan ora kongang apa adem mudhirani kang bahayani karone panas iya ora bahayani adem iki mboten bahayani yakatu zaituha yudi yakatu parek apa zaituha
lengoni zaitunah, lengani zaitunah, lengani zaitunah, yudiu iku yudiu madangi apa zaitunah, walaula walaulam tam sashu, lamun orang ngenani ing zat apa narun geni li sifati maring sifate zat li sifati walaulam tam sashu narun kali senajan orang menapa orang ngenani orang ngenani ing zat apa narun geni li sifahi krana beninge zat nurun utawi nur bi kelawan zat iku ana nurin ngungkuli ngatasé nur binari kelawan geni wa nurul mahir utawi nuri Allah ai hudau tegese pitutuhi Allah lil mukmini maring wong mukmin iku nurun madang ngala nuril iman ingatasa nuri iman yadillahu li nurihi mayyasha wa yadribullahu al-amsala wallahu bikulli syai'in alim. Yati Yatillahu li nurihi mayyasha wallahu a'lamu bis-shawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'in Ihdina Siratal Mustaqim Siratal Ladzina An'amta 'Alaihim Ghairil Maghdubi 'Alaihim Waladdallin Amin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.